pehan wong yo nyah nyo cancok e wek anu tatane. Oh nyanyo kok ora mikir bener. Aku sahabatanku kental nek ate kulitan gak masalah. Lah ora lali di mbok tengi anggur loso. Kulitan gak apa-apa. Padha ae kulitan. Delokan model krah lagek gemjal-gemjal posisine saiki iki. Heeh. Yes man. Yo gak apa-apa. Oke. Yo, ulang-ulang ngarep ya. Iya. Ulang-ulang ngarep. Ngacim. Kuwi pucuk ana talene rapi ya, terus dientukne apa? Dientukne botol aqua utawa kuwi gak apa-apa los. Heeh. Gak apa-apa los. Dientukne botol-botol aqua ta. Entukne botol los. Gak apa-apa sikat ae lah. Ben gede sik. Sikat-sikat jan. Iya sabar. Wulan ngarep ae ditunggu tanggal mainnya. Oke. Yo, waalaikumsalam. Omong-omong ae lak sesing siji kari jak sumpah dewe Allah. Nomong aku ki wis suwi. Kenal kancane karo Wanto. Wis suwi. Apa? Bisnisan ini kita bisui. Yo bisnisan, yo konco kok iso bisnisan ini dengkulmu sing di bisnis ini. Bisnis siapa nih? Sing di bisnis siapa nih? Aku karo Wanto wis anak apa? Ramu kena karmu kui. Alah bahaya ini. Aku bisui ini kental karo Wanto kui kene. Iya toh, iya itu kudune paham po. Gak ngerti aku gak ngerti gak tau bergaul ambe duda miliarder kaya awakmu ngene iki gak tau. Aku arek meneng. Meneng meteng. Kamu aku cina, meneng meteng karo sing ngeloni giling kon. Kau ini orang ngerti, ini modelnya gampang meteng loh lah, delok saka irungmu. Emang basic aku mbek coaching sih anjen. Nah iya, kok ditelok wong lanang heran aku subur ngono lho kowe. Nah iya, tapi aku suwi ndak gerak iki lah. Kok iso? Aku tak dolan-dolan omah-omahmu lah. Dolan lho. Kok gak ro aku lali ta dalane. Lali peteng nek ben kae kemendemen roro aku tangi surang nganggo apa-apa mbok kek endi katokku keri ngono matamu iki. Kok iso? Jenom ning duduk iki wis mateng pol.
gak seneng aku, aku seneng sing koyo kemampu-kemampu ngono-ngono iku lho iku seneng. Arah iki senengane kulitan tuwek sing rada kolot. Jenenge iku lho rek, so tipe koyo ngono kok kok kesel. Yo yo wis yo wis gak popo. Nak sing tuwek ngene kan ambune wangi, resi, dempal, otot oke lan sing tuwek iki jenenge ambune perengus mbak kotok. Mas Edi yang penting jangan rokokan surya ya Mas Edi ya. Edi. Edi kok kesamu. Ayo Kak Pop. Oh tambah parah. Ya Allah. Aku ngesakne kowe iku semua ambune kemendeng. Aku duwe iku lho. Di paru-paru aku iku. Lah yo et rokok mulu ngono lho. Kowe iki melek ngerokok ae. Ya apa? Baru lu terus kakek bercinta terus mengi apa aku? Ngono ya apa? Langsing tuwek-tuwek lho seger waras sehat metekel-metekel sing tuwek ning mbok ontel dilik mah ayanan kowe kok bingung. Mas. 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 Setruk dadak mati separuh kok iso ngopo? Ora iso ngomong malah repot malah kowe metu ke hotel pernah teluk-teluk ambulan. Ambulan. Melebus guwirah ginjal lagi itu setengah mainan mati separuh. Mbak delok bantal mbak nedekne setruk. Mati separuh ora malah kowe iki. Kurang ajar lah iki karo wong tuwa iki mbok sing apik. Ya apa terusan aku nek kate numpak ngono koyo nyuwun sewu Mas Edi ngono ta. Ora sak kuwi gak iso nyapu-nyapu lah. Wis ra iso nyapu-nyapu. Paling kuwi kudu ditopak tapi itok topak tapi itok rokokan lan HP. Iya wis di ngono kuwi tok. Ya apa kira? Wis paling iso karo rokokan. Buk ngono den arep geminjal piye? Ngene-ngene tok e. Ya apa nek Mas. Aduh. Makasih lah. Iya, love you too. Makasih. Sehat-sehat, lancar terus rezekine. Iya, makasih ya.